paduka dening dewa. Lajeng kersanipun Wa Prabu wis ben. Aku tak gawe cara utawa aku tak gawe derdak. Perlune supaya ngerti tenane kepiye Sudarma Werkudara. Ora tumuli timbul nang Madyapada kuwi apa pancen dipaweka dening dewa apa disendal mayang aku durung ngerti. Kersanipun Wa Prabu, yen aku ora gawe pengeram-eram kayangan ora bakal geger jelek dadi Brawala. Yen kita iku Kresna ya Bathara Guru. Jarak aku arep barang ngamuk ning kayangan. Apa sebabe goleki Werkudara? Dewa ora bisa nuduhake aja takon dosam. Ulun Buya ngerti. Ulun Buya wah unta malang. Mlayu ngopo? Ulun Buya Pangling, kita Sukma Luhur utawa Bratasena ya. Ulun dioyak-oyak Tiwi Krama. Tegese kakang kita Bathara Kresna ingkang ngamuk punggung ning kayangan. Dewa Busabase nganti keplayu ngalor kidul ngetan lan kulon. Terus piye karepmu yen kita bisa meper kadang kita si Bathara Kresna apa panjaluk kita bakal ulun turuti. Pandhu Bapa diparingi swarga, Ibu Madre muga diparingi swarga mulya. Yen ora saguh malah kosok baline aku melu ngobrak-abrik kayangan. Yen mengkono borong Sena kita pethuke Bathara Kresna nggone Yayah Sinipi Mundura. Mengko sakwise ketemu aku piye karepe Kresna kakang?